Lagunipun setunggal Wahyu Kolosebo terus loro kanggo Riko, ya ampun. Telusun Eman. Iki surate seneng kene kok. Lah yo surate telus sampe kembloh, terus papat sire 11, 5 sing mungkin, 6 korban janji, 7 basa mata, 8 prai kanan kiri, 9 sing kanti, 10 loro sesigar, 11 prakasati. Matur nembah nuwun. Heeh. Prakasati enek. Terus piye kuwi? Terus yo piye neh wis wis malah udan dekem ae. Matur nuwun. Aku mau ya kaya roh manari barang, gak segendalung ki menari. Piye iki? Udane kok tambah terus iki piye? Thank you.
Pak Wagime nyuwun gurit mangir. Monggo Mas Deris. Gurit mangir. Tepi salipun kagem Pak Gimin. Sun hangeri ko angan
Mbak Vita, Alvia, kali Mbak Reni Farida, monggo. Dalo, Marita. Oke, semuanya Vita ucapin buat Mas Demi, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warohmah, minyerba alamin. Umpomo bisa sun puter dino sing kepengin ketemu riko timbang akhire jadi isun lan riko loro timbang akhire yo ve Oh,
Bos Anton karo Bos Mingyu sing nyawer. Ayo Mas Demi persiapan Mas Demi karo Bos Anton. Ayo Bos Anton. Ayo Bos. Iki ana request Wayu kalau sebo Bos. Ayo Wayu kalau sebo. Riko iku requeste niat yo. Masal Wayu kalau sebo. Ngarepe anu tak lendi. Ayo Mbak. Tanpa wales kowe lunga mbiyen kae. Rono mesane aku sithik wae. Aku ra ngerti salahku, lalu kau tinggalkan aku tersakiti sendiri. Tres, no.